Semare ra rukun ya duit. Semare rukun sedulur ya duit. Saiki nek mulai sedulur karo duit, aku mulai duit. Rome Iya. dobok karo Medang. Lagi bareng Imam. Wis kaya wong waras ae. Kayak wong waras. Biasa. Ya wong jagongan lah karo Medang karo Udut. udutku tuh singki aja. Oh, ini kuat berang menit. Hah? Empuk. Bodoh lah wis dolanan. Ben pada ngerti gue lho, dia seniorku nang ngene. Ampun ya Allah, podo-podo le nguli bos. Ya kan wis apa tesin nom tapi bisa karyawan tetap ya bisa. Niku rezeki Mas Bro. Iya. Ya kan mesti anak kiat-kiat khusus ya gue ngobrolin. Yo nek rezeki kan ora non dibahas. Tak apa pitung dina pitung bengi ya ngobrolin. Sing penting rajin salat ngibadah Oh ya. karo ikhtiar. Nah, mesti ngene. Nah. Nek wis kuwi kan manut hasilnya kok gitu. Justru gue wong ki akeh sing ora manut sih. Islam kan berKTP saiki kan. Tapi pada bingung. Apa? Jadi sing ngomongnya apa? Ya enggak kan bener kan? Iya. Orang itu sing nontonan sing orang ngerti gue ya. Sing ngomongnya ngapa sing ngomongnya apa? Ya gitu unik kayak kulturasi budaya. Beda-beda tapi tetap satu. Asik. Kan Indonesia bineka tunggal ika. Boy kawong di. Rencanamu piye? Hah? Sesuk nek wis ra kerja nang kene iki arep napa? Aku sih ya balik kampung. Ora golek-golek sik apa kepiye? Yang boleh sih sing buka sekarang. Siki kan lapangan kerja. Ya kan iso ngojek, Bos. Ya bisa sih, cuman kan wong tadi pada wedi. Arep ngojek. Ora ngono kok ora mangan. Sing numpak sing numpak ojek ya akeh ngaruh akeh sing pada wedi. Oh, Masalah ya wong wis didoktrin selama berbulan-bulan ya. Kan mesti pada wedi kan. nang kampung arep usaha apa? Ya nang kampung ya biasa ngobrol lah ya kayak video. Santai banget kan. Nongkrong ke video, arep ngajak ngobrol video kaya artis. Ya pada baik kan gitu lah. Ini ngobrol biasa karo ketemu wong biasa itu ya. Ya perbedaannya iki tambah anak kamera urip bae. Iku bedanya gue top. Karo suara token jadi hilang. Di pandemi makanya udah bere apa? Token pasti. Dan token kontrakan ya orang oleh potongan. Enggak. Kontrakan potongan wongnya cedel. Kalian kan kontrakan oleh potongan 50% ya. Nek aku arep pindah. Golek sing 300. Golek subsidi. Santai banget itu. Ini kan orang rencana orang apa kan orang gawe tulisan di situ ngomongnya apa ya orang video apa ya gitu. Dadi ra ono sing dipikirke. Ora ada pikiran. Ini kontennya kan kontennya santai, ngobrol biasa. Justru neng naring saat-saat ini kadang ujuk-ujuk nongol. Takon karek takon to, Bos. Ya orang ini justru kadang ya naring posisi iki lho lagi santai ngobrol lagi ujuk-ujuk ya anak ide suatu ide yang terpikirkan. Tapi nek sambil di video ya ora dira ono ide, Bos. Hah? Ya kan kowe nang aku kan beda maneh. Wis idene apa arep takon apa? Ya
nek wong ngobrol kan ora gur takon tok, kadang cerita. Nek wong nek cara model ngono ya wong topokan akeh lah ya. Yo ceritane wis nang kene iki pokoke biyen wis pahit lah, Bos. Sampai ora tekan siki. Yo alhamdulillah daripada biyen. Aku rene karo mbokku yo guru sangoni 150 bae. Ini sih lebu kerja. Lebu kerja ya di untung wae duwe tunggal sing apik. Tanggo sing apik. TTP lamaran. Talet seminggu ya diceluk kayak gaweni bakso aku. Wis dibayar 10.000 sedina. Bar kuwi awane langsung kon rene. Ya wis aku menyang rene. Bar kuwi wah ning sangudit 150 tok. Sedih juga ya ceritanya. Tahun 2013 pahit nek diceritake. Tapi sepahit-pahitnya pasti duwe koneksi ya apa ini. Koneksi iki. Ya duwe sedulur duwe kayak. Yo alhamdulillah ana sing peduli. Nah, gue lur, ngomong lah gue. Sekolah dur-dur nih orang anak koneksi nih, apa juga. Iya. Terus teko pengen mandiri wae, teko 6 bulan gitu manggon nang kono ya wis pindah ngontrak dhewe. Mulai nyicil Magicom nyicil sembarang. Wis lah. Jadi sing penting ya anak sedulur ya. Kalau dhewe gelem semangat. Duit mah bisa digelet ya sedulur ki angin. Sing topone apa-apa. Cemare ra rukun ya duit. Cemare rukun sedulur ya duit. Saiki nek mulai sedulur karo duit, aku mulai duit. Ya bener. Iya kok wis duwe sedulur masalah. Enggak, bukan masalah itu. Lah sekarang modelnya ini. Saiki duit ra ono apa sedulur ana duit, sedulure ilang. Ya enggak? Ya, Kalau ya. ke dhewe duit oke, sedulur tetep. Bener kan? Memang. Makane kalau dulur kalau duit nggak duit lah. Duit oke, mau sedulur tetep kok. Ngomong apa tadi? Ya bu. Sok bijak banget. Gue bagi cinta sih dilebok ya. Sedulur kan sih nggak duit lah. Dia tuh mikir lucu-lucu. Yang penting kan dong aja lah berkandaan wae ya.